toh. Ayo bareng. Yo dhisik ngenteni adikku iki lho, adus ra barbar ganti esuk. Kok adus tak ngising kok soene ngono. Lho, ya wis nek ngono aku tak dhisik. Yo hati-hati nek kesandung tangi dhewe. Dek, wis po urung ndang gagis lak kawanan. Apa ndang lopo ora roh suket entek piye kowe kon ngaret yo moh ana sing gegere loro dengkul loro Lho Li, kok dhewean? Lah ranto ndi? Seneng omah ngenteni adine adus soene ra umum. Ya wis. Aja lali lho, Saride nomor 1. Ngundang kliru Mbah Mamat. Yo ora usah kuwatir. Oh ya wis, ndang mangkat nak ngono. Pemenangnya adalah Mbah Mamat. Landangku ndi? Duitku 300.000 ning ndi landangku tak? Lho. Saiki kena apa? Tangi, Dad. Ya Allah. Ngipi iki mau. Ngipi apa kok nganti koyo kelangan duit ngono. Aku ngipi calon petinggi. Duitku entek ora dadi petinggi aku. Alah, diapuranem koyo ngene kok nyalon petinggi. Alah. Delok irung jak e. Tak kandhani ya. Yo piye? Kowe nek ameh turu iku, rambut irungmu iku lho dicukur sik. Piye? Yo. Sebagai turun enggak ngelinduran, awan-awan kok ngelindur nyalon petinggi.